Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, datu wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki ilmu ma'rifatullah ingkang diparingaken dhateng umat-umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya tapi niki ilmu ma'rifatullah 500 tahun ini tidak ada yang mencapai kemakrifatan, hanya beberapa orang. Lantaran ilmu niki disembunyikan, termasuk Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terpolusi oleh gen-gen jahiliyah, perubah sejarah Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo menika kula paringaken sakniki nggih. Salah setunggalipun semerap tiang sakderenge pejah. Lah niku. Semerap diparingi semerap maksudipun kula. Nah niku nggih panjenengan umatih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjenengan jamaahipun Allah. Lah ten mriki nggih ngoten. Saged mangkih melalui proses diparingi semerap tiang menika sadurunge pejah. Moko lek mboten semerap ilmune kados ngawur. Kados ngawur. Ora diucapaken, oh mangke sampean pejah. Oh wong iko mene mati, oh wong iku mene ngene. Lah niku mongko dados perolokan. Koyok-koyok pangeranae weruh wong mati sadurunge. Lah niki nggih, niki makrifat tanpa syariat sesat. Moko ilmu kemakrifatan menika saged dilampahi kalian. Pun sering kula ucapaken, setunggal kudu gadai istiqomah. Lah niku mongko mangke diparingi kados ngoten ten Allah. Nggih kula jawabaken. Krana nggih niku wau niki berbuah istiqomah menika. Jadilah kaca rasa. Karena apa yang di depan kaca rasa niku wau semerap panjenengan. Ibaratnya ngoten, senajan jarum alit enten kaca rasa niku panjenengan semerap lek niku jarum, sanes beting, sanes napa. Maksudipun kula kaca rasa niku kaca ingkang panjenengan nggih niku lho kaca ingkang damel kacaan wajah niki. Lah niku kan namine kaca rasa sanes kaca riben. Lah niku nggih, bukankah di dalam Al-Qur'an niku sudah diajarkan oleh Datullah, sudah dituliskan di dalam Al-Qur'an meniku, sesungguhnya manusia yang hampir meninggal itu tercatat dari 40 hari itu. Manusia yang mau meninggal itu sesungguhnya sudah mati. Nah niki ilmu makrifat rahasia pun Allah. Di Al-Qur'an pun diajaraken. Tapi kula kali panjenengan mboten enten sing saged nerangaken bab niki. Alhamdulillahirabbil alamin ten mriki. Nggih ilmune Allah. Nggih kula sampaiaken dhateng panjenengan. Nggih. Lah niku niki ceritaipun lari budaya lelo niku wau nggih diparingi semerap kados ngoten. Moko sik tasik proses nika radi ngawur, radi mboten ngerti arai, tapi alhamdulillah lami kelamian proses nika semerap. Akhirnya enten tiyang sing kados pejah diparingi semerap, diparingi tasbih. Yo iki pendemen ning ngarep omamu. Lah niku basa isyarah. Lek sing kan mboten kados ngawur sehingga diperolokan. Koyok-koyok pangeran niku wau. Weruh wong sadurunge mati. Tapi lek pun ngertos ilmune nggih secara alus niku wau isyarahe.
tasbih iki tanduran ning ngarep omamu. Ha iku kembang jupukan tanduran ya. Lah niku isyarah-isyarah sing kados ngoten menika kathah ingkang boten dipahami dhateng menungso. Lah niku di dalam Al-Qur'an niku pun diajaraken oleh Allah sesungguhnya manusia sebelum meninggal 40 hari itu sudah meninggal. Lah niku tapi nopo ten Al-Qur'an kok ngoten tapi tiyange kok seurip sehingga sampai 40 hari nggih menjalankan aktivitas kehidupan sehari-hari. Lek tiyange loman dalam waktu niku wau nggih seneng sedekah napa-napa ingkang nggadahi diparingaken ten tanggah-tanggane ten kanca-kanca menika. Lah niku lek menawi tiyange kehidupan sehari-hari ini nggih medhit nggih kikir nggih menika nggih niku nggih medhit tambah kados kemalan donya. Menawi tiyang sing kadang pejah niku sering ngamuk-ngamuk. Nggih, kadang pejah nggih ngamuk tiyang. Ha niku nggih. Niku bukti pun rahasia ilmu Allah ingkang dilewataken ten Al-Qur'an mriku. Maka kita niki nggih niku wau mboten tapi memahami blas. Krana nggih mboten enten sing nerangaken kados ngeten. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kalih panjenengan selagi umur ini masih lekat di dalam fisik ini, monggo sareng-sareng belajar ingkang ngadepi agama istiqomah menika mangke Allah piyambak ingkang ngatur kemakrifatan diri ini dateng datuwah menika dados kita pun ngertos nggih bedaipun perdukunan kalian hake Allah ingkang donya niki bedoi mung sehelai rambut atos-atos kula kali panjenengan tertipu oleh orang-orang yang berkedok agama perdukunan dibuntel rapi dengan agama, maka itu kita tidak bisa membedakan mana haknya Allah, mana kebatilan laknatullah menika. Monggo kula kali panjenengan berserah diri kepada Datullah lampai mawon istiqomah ten griyane panjenengan piyambak-piyambak moga kumpulan iki sesungguhnya nggih dos pundi menika tapi nggih dilaksanakaken mawon menawi enten ilmu-ilmu ingkang boten ngerteni dhateng panjenengan tangletaken makrifat tanpa syariat sesat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.